Mandi kowe oleh-oleh kan ora? Blong rem. Eh, awas ana strume, awas ke kabel lampu bareng masjid kena iki. Dingano di kuwi pas wektu ngono. Iki rampung anone kuwi tamane kuwi. Waduh, mulai pas aku sak wilang ngurus sido Bali. Gak hanya tanda pintu kok nang ae nang. Iki tamane rampung iki. Kuwi entek resik. Kuwi sekian. Awas kabel lampu ana strume lho, kuwi. Kabel lampu ana strume sing dhuwur kae arahe ndi kae? Lampune dhuwur nang ngisor.